Urip nato. Apa ngejak begadang iki? Heeh. Mubeng ae lho. Linggu atau yang ini lho. Heeh, yang ini lho sing cedhok, gak oleh gampang nesu-nesu. Dan nesu-nesu bolone se. Enggak, Bu. Apa jamaah ya? Piye? Apa jamaah? Subuh jamaah. Apa kok iso tangi? Iso. Iso. Lek jamaah kondang nyawang makjul, lek makjul tangi yo melu jamaah. Apa jamaah subuh? Notani toples. Subuh Pak Nukan ada. Baru kenadan. Terus arepe melu jamaah to. Ngantuk apa urung? Waduh rek, iki wis jam piro iki? Iki wis di jam 12 pas. Urung ngantuk arek iki. Pengejak begadang paling iki. Pokoknya enggak parah nah. Besok tangi turu nyapa Rip? Bar nyapu nyapa? Masih Tumone bak. Bar apa jenenge bar apa jenenge nyapu, bar nyapu apa? Bar nyapu nyapa? Mandi, bar mandi, bar nyapu mandi, bar umbah-umbah klam. Lambene lek ngumbah sing resik lho ya. Engko lek sabune entek ndik iki tak tukokne omong Makrim. Makrim sabune umbah-umbah entek. Omong Makrim lek entek, arep Makrim jekek mburi terae. Sendek kompor. Sanding kompor ya roh nuke. Sendek kompor kan. Ning kono roh ta? Kompor. Sabun. Sabun. Lah iya, ana tarif natu saiki. Pinter to? Tak omongi ning kono lor kae ngene mak preh dulure lek sedolan rono pamit. Heeh, lek rono dadi enggak oleh nesu-nesu mlayu terus rono kae enggak oleh omong sik arep apa sing ning omah Makrim ngomong aku arepe dolan ngene mak preh ngono. Ya. Apa dolan ngene Mas Roman apa dolan Mas Meji omong sik dolan rono. Kae mae dulure. Saiki anake sapa? Saiki? Saiki anake sapa? Makrim. Kudu sing bener pinter Makrim iki ngomongi lho ya. Enggak oleh nah. Rip nantu saiki wis pinter. Sesuk jamaah apa ora sesuk? Sesuk Pak Nukan ada. Baru kenadan. Jamaah apa? Minggu subuh. Subuh, minggu subuh. Ngantuk apa urung nggih? Ngantuk apa urung? Urung. Kasure ditata apa urung emang? Ndang nata kasur kono sik, kolek ngantuk galek turu. Aja turu kursi kene, awan iki lumayan adem. Kemule deng dijikok sik sing manut. Kalek manut rek bocah manut. Lek manut tenan lek. Jos.